acara salajengipun nggih menika sambutan sanggeng petinggi Desa Ngetuk nggih menika Bapak Farul Hidayono. Dumateng Bapak Farul Hidayono, kawula semanggaken wekdal sopanginan sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Atur dumateng para alim, para ulama, romo-romo kiai engkang tansah kawula tenggo sedaya fatwa serta doanipun, wabil khusus Habib Muhsin Al-Qadir Al-Idrus saking Jeporo engkang kawula tenggo nasihat-nasihatipun. Engkang kawula hormati Sohibul Bait Bapak Zaini Rahman beserta keluarga, engkang kawula hormati ugi sesepuh pinisepuh sedaya warga masyarakat Desa Ngetuk ingkang boten saged kawula sebat asmanipun setunggal demi setunggal, engkang kawula hormati sedaya pengurus Nahdlatul Ulama mulai saking Banser, Ansor, Fatayat, Muslimat, Ibnu IPPNU lan sedaya banom-banomipun ketua ranting. Katur dumateng hadirin wal hadirat ingkang berbahagia. Sepindah monggo kita tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dalu menika kita sedaya tasih pinaringan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayah sehingga saged ngempal sesarengan wonten dalemipun Bapak Zaini dalam acara walimatul khitan anti pengausan. Mugi-mugi sedaya niat hajat Bapak Zaini leres-leres pun tampi datang Allah Subhanahu wa taala terkabul, putra ingkang dipun khitan dados putra ingkang soleh lajengaken perjuanganipun para alim para ulama Desa Ngetuk. Amin amin Allahumma amin. Kaping kalih selawat saha salam kita terkunjuk wonten haripaan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya kaakeni sebagai umatipun sehingga menjang wonten yaumil akhir pikantuk syafaatipun Rasulillah. Amin amin ya robbal alamin. Bapak ibu hadirin engkang berbahagia, kawula atas nama pemerintah Desa Ngetuk nyuwun ngapunten kula rawuhipun telat ranten kathah kegiatan, boten mengurangi rasa hormat kawula nyuwun gunging pangapunten. Wonten riki kawula namung saged paring setunggal pengumuman dateng sedaya warga masyarakat Desa Ngetuk bilih kanti wonten kegiatan program pendataan tanah sistematis lengkap ingkang insyaallah ajeng dipun mulai ukur sedaya tanah ingkang wonten teng Desa Ngetuk kecuali ingkang sampun sertifikat. Mboten wajib nderek PTSL, tapi wajib maringi patok. Nuwun perhatosanipun Bapak Ibu umpami pengen ndarek program PTSL monggo, menawi boten boten napa-napa. Ananging ingkang wajib nyuwun tulung niki wajib dipun
perhatosaken nggih menika maringi patok. Patok menika nek saged ingkang boten saged di leh dipindah lan boten saged urip. Keranten kathah permasalahan-permasalahan niku duka leres, tapi kathah lerese wates diparingi wit kuda, diparingi wit napa jenenge petet. Nah, karena wite niku tambah gede kena angin rada ndeyeng. Sing dijipuk iku sing paling ndeyeng. Oh, watese iku tibane nok kene. Genten dileh. Harapan kami mboten ngoten. Dados nyuwun tulung engkang mboten nderek PTSL segera memberikan batas atau patok. Lan mangke nyuwun kerjasamane, manakala kawula beserta tim Puldatan, pengumpulan data dan dari BPN badhe ngukur panjenengan kedah nderek. Meskipun mboten nderek PTSL kedah nderek. Nderek ndelok watese iki dipatoki. Oh bener Pak Anjen niku kok lagi diukur. Keranten niki program pemerintah supados permasalahan-permasalahan masalah tanah mboten wonten melih di kemudian hari. Ngoten Pak Bu nggih? Saged ditampi nggih? Menika kedhik ingkang saged kawula aturaken keranten Rama Habibe pun dugi mriki supados mangkih acara saged lumampah lan boten kedalon karipan jing-jing mungkin wonten ingkang nyambut damel. Sepindah malih kegiatan acara pengaosan menika mugi-mugi leres-leres beto berkah lan berkahi bagi kita Soh Kibul Kajah lumeber wonten sedoyo masyarakat Desa Ngetuk. Amin Allahumma amin. Saking kawula kathah kekirangan kekilafan nyuwun pangapunten. Ing wasana wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dhumateng Bapak Petinggi Farul Hidayono ingkang sampun maringi sambutan mugi-mugi sanget beto manfaat dhumateng kita sedaya. Amin Allahumma amin.